Kurawa ayo goleki Kurawa wae. Yen menurut Sengkuni aku titip golek watu sing gedhe tutukno ndase. Wis, rek Sengkuni wis mati jagat iki tentrem. Mati Allah. Yo. Hei, au, hoi, lo, la. Iya, hi. Oh, hei. Iya, ayo, Yo. Bake sing marake aku ngene iki Sengkuni. Lah, Werkudara krungu. Wah, iki sing gawe perkara Sengkuni iki. Terus Werkudara njangkah ten Ngastina. Ora suwe enek sate Sengkuni. Yalah, wis ora wedi aku iki. Pindara pingan samudra kadya panjraing puspita
mangawur-awur ngarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula lur panjriting turangga esti miweng dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit wah oh mlaku ki nek ora bingungke kanca ngono apa tajane durung iki enten apa to seneng nek kancamu gedandapan kok seneng aku imbo lho kok malah ngono ki lho Durma Gati iki ngantek gerayak-gerayak kowe kudu ngerti bahwa kita itu tim ya. Malah di tim kersane empuk ya. Panganan apa ya tapuk ya. Enten apa niki, Mas? Paduka nimbali para Kurawa-Kurawa niki enten apa? Ngene Kurawa-Kurawa rungokno kabeh. Nggih. Mulane aku tekan kene iki sekawit kautus ing Ngraka Duryudana nyatake pekabaran apa bener yen Pringgondani bakal ana wisudana ratu. Nggih, terus tinemune bener, Dur. Lho. Sinten sing diwisuda dados ratu, Man? Ingkang winisuda dadi ratu Pringgondani ingkang pinilih ya kuwi ponakmu Gatotkaca. Weh, Gatotkaca, iya. Mula aku banjur tumeka ana glagah tinunu nyuwun kabar kuwi. Lah Brajadenta didapuk dadi patihe Gatotkaca. Terus sambung rapete enten apa? Paduka Paman Patih kalih wisudaning ratu Pringgondani. Sambung rapete aku iki njaga murih negara Ngastina kuwi tetep kuat ora ana sing ngalahke. Lho, lah kok ngoten ngene. Gatotkaca ki anak sapa? Werkudara. Yen dadi ratu ning Pringgondani, besok Bratayuda Pringgondani ngewangi sapa? Lah ngewangi sinten? Ayo mesti ngewangi Pandhawa wong kuwi sing dadi ratu ki anake kok. Kuwi rak mbebayani ta, Dir? Mula aku rene iki mung arep njejeke sejarah. Sing dadi ratu kudune ora Gatotkaca ning Brajadenta, merga dheweke anake Prabu Trembaka metu lanang, ngerti? Iki ya mung akal julike Pandhawa karo Prabu Kresna ning Brajadenta ora krasa, ngerti? Wek piye to? Nggih. Lah, yen nganti aku iki kalah lantip karo Prabu Kresna, kowe iki do dadi apa? Mula kowe iki aja mung wak-wakan bae. Kulina maca karo kahanan, ngerti? Nggih. Yen aku ki mung meneng mangku tangan tanpa obah, ayo kelakon Pringgondani ngewangi Ngamarta malah saya kuat. Sok Bratayuda awake dhewe mung karingah-ingi, ngerti? Aku ki ora lila nek ana sejarah dienggok-enggokke aku ki ora seneng. Brajadenta kuwi dadi ratu merga Arimbi metu wadon. Kuwi ora wenang dadi ratu. Lah terus dilembatke nyang Gatotkaca kuwi rak ya ketok sing golek-golek to. Wong anake sing meger-meger urip kok diuncalke nyang putune. Aku nek ora licike Pandhawa apa kelakon ngono kuwi. Ning ngeten Man, mengki riyin. Kula niku krungu kabar jare Gatotkaca niku sing milih wong sak negara. Elah, sing muni ngono sapa? Sing muni ngono ki sapa? Kuwi rak ya wong-wong sing dituding karo Pandhawa kon muni ngono kuwi. Jane ora ana sing milih Gatotkaca kuwi. Oh, lah kok sampeyan kok malah curiga niku priwe to? Kudune paman sing muni niku ora usah melu-melu perkara niki. Ngeten lho, kula niku nggumun karo sampeyan. Pikiran sampeyan kok regete kaya peceren ku ten apa to? Wiwit biyen nganti saiki sing dipikir Bratayuda wae. Mikir kok perang, mikir iku mbok ya sing apik, negarane ayem tentrem. Murah sandang, murah pangan, ya to golek gawean gampang. Ngoten lho. Kaya koperasi karep niku lho. Nggih to? Anggotane padha sejahtera, urip kepenak. Nggih to, nglamar gawean ning koperasi karep ya ora angel.
Ngoten niku. Lah kok malah ora, sing dipikir mung perang wae. Ha wong sampeyan iki bola-bali keweleh lho. Perang karo Pandhawa ora tau menang kok nekat mawon. Perkara wingi-wingi nggo sejarah. Wong ki aja sok mikir sejarah sing wis rampung, ya. Wong ki aja sok mikir sejarah sing mburi, aja sok mikir mantan. Oh nggih. Sejarah sing elek ya kuwi rampung. Sing wis ya wis. Sing durung ayo ditindakake bebarengan, ora usah nolah-noleh. Ngono kok dadak tok pikir. Kalah ki rak mbiyen, nek saiki Kurawa kudu menang ngono lho. Sing ngudokke niku sinten? Ya kowe kuwi kok. Lah terus iki pripun? Nah, iki mau Brajadenta wis sumpah. Dheweke wis gelem nglenggono lan manut karo kandhaku dina iki dheweke arep njaluk kelungguhan ratu. Gatotkaca aja nganti dadi ratu. Brajadenta sing arep nggagalke. Ndilalah kala Bendana ki tekan kene. Lho. Kala Bendana, heeh. Enten ana eneng. Wingi arep pamit jane. Nggih. Nek kala Bendana mangkat. Nggih. Wah, jan gleleng kae kaya wis cukup-cukup uripe. Rekake arep methuk Brajadenta nyang Pringgondani. Ayo tak kandhani sisan. Kala Bendana kowe iki elinga, ya. Yen kowe iki mung diapusi karo Pandhawa. Lah kok nesu to karo aku to? Sinten? Kala Bendana kuwi lho. Wis wani nesoni aku saiki. Oh, napa nggih weh bocah iki ra cah kemewat tenan. Nggih. Ngandani karo kala Bendana aku tiwas tiwas kewirangan dhewe. Lah terus kala Bendana kuwi mulih nyang Pringgondani dina iki sing tak gawe anyel iki mung siji. Arep lunga iki lho sikile gajul aku. Kok ya eneng wektu dienggo nyampluk karo sikilku kala Bendana kuwi. Lah aku malah duwe pikiran. Iki nek kala Bendana engko wis tekan Pringgondani perkara awake dhewe malah babar pisan cabar lelakon iki. Konangan yen sing ngicuk-icuk kuwi aku. Mula prayogane kala Bendana mau dicegat pateni sik wae. Pripun? Pateni. Aja nganti dheweke bali nyang Pringgondani. Wah, lah kok lagi paten-patenan. Wis to menengo wae. Sing tanggung jawab aku. Nggih, pun. Mula ayo Kurawa kabeh nyengkuyung nguwatke marang rasane Brajadenta. Yen Brajadenta dadi ratu besok Bratayuda Pringgondani ngewangi Ngastina. Wis kuwi sing tak karepke. Nggih. Swatama mara kowe metu njaba perintahna Wadyabala. Wigati ngawat-awati lakune Raden Brajadenta yen ana kumliwere kala Bendana patenana. Lho nggih dateng sedika. Kumerkang bala lumaris budhaling para Wadyabala dina nasri kegamane saking kang bala kuswa abrabusananira pranyata asri dinulu pindha panjrahing puspita sampat sangya para prajurit ketingal lumaris bidhaling para Kurawa.
Omyong swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atata tanjaro Om teni rahmat pernah Tuwaca miwang bending ungkung risang aswatama kang minangka cucuk ing prawadya bala menika Raden Kala Bendana ingkang sampun lumampah badhe kondur. Piye kabare, Lek? Si wis sowan ana Glagah Tinunu kabare piye? Oh alah no, Antasena. Eneng apa to? Kok malah perembi iki ngopo? Tuwek nangis. Wong tuwek ora entuk nangis. Lho, lah iya nangis iki perkara apa? Lah wis mampir mangan barang kok isih nangis. Aku ki ora perkara kuwi kok Lina. Lah perkara apa? Aku nangisi karo lelakon. Lelakon apa meneh?
Lelakonmu iki akeh tur elek kabeh. Gak kuwi. Lah apa? Lelakonku ora kok lelakonku pribadi ki ora, iki lelakon Pringgondani ngono. Pringgondani lelakon apa? Aku genah Kakang Gatut oleh lunga kuwi wis dirembuk to, digoleki bareng-bareng lungane ana ngendi. Kakang Gatut dadi ratu wis dipilih wong sak negara. Ngono sik tok pikir iki ngopo? Sing tak pikir iki lelakone Kakang Brajadeta. Lho. Lah eneng apa Pak Lik Brajadenta? Iki brucuk saka kundakan luput saka kebadan kali. Gusik to, kowe iki omong ora nangis ora cethuk apa meneh karo nangis. Kowe omong sing genah. Ngene lho. Aku ora wis suwan kang glagah tinunu. Suwan Kakang Brajadenta kon metuk karo Mbak Iwarimbi mergo arep didadekke patih di wisuda. Ha iya no, genah no. Aku arep Pak Danuman kon melu ngetutke no. Lah iya kuwi. Aku tekan kono bareng Kakang Brajadenta krungu kandhaku ngono kuwi aku diurek-urekke. Wah, dengaring kowe diseneni kok nangis. Adate sapa sing nyerengeni kowe iki mesti mental iki. Lagek iki lho kowe diseneni kok nangis. Aku iki suwe-suwe ngrasake awakku dhewe ya judhek kok. Aku iki ngomong karo Kakang Brajadenta. Kakang kowe yang Pringgondani ya wisuda dadi patih. Malah aku diurek-urekke. Kowe pendhita, kowe buta goblok, buta pengung. Malah ana tamune melu ngelok-ngelokke aku. Sapa? Sengkuni. Lho. Sengguni tekan kono. Lah ya kuwi to. Aku iki batin iki mesti ana sabuk rapete karo Sengkuni kuwi. Sengkuni iki sepune kewangi Kakang Brajadenta. Dadi ngene lho, ngene kerampukane rembug Kakang Brajadenta kuwi njabel kesaguane oleh dadi patih. Kepara dheweke sumbar Gatotkaca kena dadi ratu yen iso nglangkahi batange Kakang Brajadenta yang satane. Weh, lah kok tekan semono. Paman Brajadenta le kandha kok tekan atine. Kakang Gatut dadi ratu kena ning waton iso nglangkahi bangkene Paman Brajadenta. Lah kok ora dipikir. Apa wong Pringgondani iki cangkeme bolak-balik ngono gitu? Ya ora kabeh. Aku ya Pringgondani lho. Ning aku gak ngono kuwi. Apa sak rombongan mesti kudu padha ya ora. Aku beda dhewe, aku metu ya ora apa-apa kok Pringgondani. Ora perkara kuwi. Lah saiki terus piye? Lah ya kuwi Sengkuni iki mau malah ngubub-ngubupi. Aja gelem, aja gelem. Wah, iki mesti ana sambung rapete karo Sengkuni. Ayo kuwi. Aku ya terus aku ngelingke kowe mbok ya eling to. Kowe iki ponakmu dhewe. Kakang Brajadenta kowe minggat karo kowe aja kali-kali aku. Yen kowe ora ngeboti aku, kowe dadi musuhku selawase urip. Ngono iki piye coba? Sengkuni malah keplok-keplok to ngono ya. Apa ora bangsat kuwi. Lah terus aku pamit lunga ki paune aku iki nadyanto susah ning atiku seneng. Piye? Aku arep lunga mau Sengkuni tak tinggali. Wong elek kok ditinggali Ora duit. Lah apa? Tak gajul dengkule. Krintingan kae tak tinggal lunga. Wah, wis. Iki piye Pak Di? Iki glethek petele Kurawa melu-melu perkara iki malah gawe ruwet, gawe keruh ini. Antasena, piye? Iki ana kewajiban sing ora enteng. Kewajibane apa? Piye bisane Kurawa pisah saka Glagah Tinunu? Misahke Kang Paman Brajadenta karo Kurawa. Yen selawase Kang Paman Brajadenta isih kumpul Kurawa, ora bakal eling. Tenan kuwi. Bener penembae. Kudu dipisahke. Kurawa karo Kakang Brajadenta aja dadekke sak grup. Kudu rombongane dibedakake. Ngono. Kok kisruh engko. Wis kudu dipisahke aja dadekke siji. Ya. Yen pancen ngono, kewajibane awake dhewe nyingkirke Kurawa saka kene. Perkara pamanmu Brajadenta kuwi karepen dielingke pepundhenmu Pandhawa. Ya, yen ngono goleki Kurawa. Ayo, goleki Kurawa wae. Yen menuh Sengkuni aku titip golek watu sing gedhe, tutukno ndase. Wis, nek Sengkuni wis mati jagat iki tentrem. Tak golekane sapa sing dadi cucuke laki.
tekan jroning kewu mandika dongon selang pedangipun kang kataman brojo temah tekeng lali sorak mananggar gumuruh sorak mananggar gumuruh ing Antasena iya Kartomarma kowe gawe kisruh ana glagah tinunu Kurawa ora ana sambung rapete karo Pringgondani mlokot becik wing ngaliya wae Antasena perparan tekaku iki mau bakal njejeki sejarah iki dudu perkaramu iki wis dadi petunging warga Pringgondani kowe mung arep gawe kisruh ana Pringgondani ya apa ora janji ora gelem minggat lena pangindamu kelakon tak ilangi cagake siramu sing keparat murang tata nyono natriali nuwe maju ke para ngarsa lang-lang indriya mangu-mangu
geger pamer parek ya lu mati aku lo ya gonto tak jaro parat Gathuk ayo. Awas. Ya. Sumpet. Waduh. Anjay. Mundur terajange dhewe parep. Hei. Ya, iki salam. Ya. Awas. Waduh ya mati aku lho. Wah. Lho. Yo. Arang keranjang tak tunggu barat. Hei, has, nya, ai. Oh. Ayo, marganing matimu barat. Oh, barat weteng kowe. Nya. As. Ilang nyawamu nek apa ya mati aku. Wah, aduh. Barat. Kontosene iki. Ayo. Ilang nyawamu cobanen. Hop, ha, hei, mati we jambak. Modyan. Iki yanting ilang. Hei, la. Aku yo. Ambles bumi. Apa-apa nih? Parap. Ayo sakarmu. Hei, ha, hei, ha. Ayo. Wah. Oh, Dian. Yo, hei. Wait, yo, mati aku. Mati aku. Has. Hoi. Wah. Hoi, hai. Ya,
Hei, au. Hoi, lo lo la lo la. Iya, hi hi. Oh, hei. Iya, ayo. Hilang nyawamu ayo ora wedi ayo ora wedi Pripun man? Mati wis lah. Mesti kelakon mateni kala bendana wong Kurawa ki ampuh kabeh. Mesti iso mateni kala bendana wong Kurawa ki sekti kabeh. Sing kandha sapa? Sopir-sopir. Sopir kok gagas Antasena. Gagas dalan iki keblaso. Bola bali rene lho kok ya mesa kisruh. Dalan ciut barang kok dileboni ya. Durmo gati kuwi golek sing ciut-ciut ngoten iku dalane. Niki pripun iki? Kurawa ki nek kon perang ki pancen wis ora ning gajuke ya. Kurawa ki apike siji poto, loro methuk sinden, kuwi apike Kurawa. 3 BPJS. Nek kon mangane salip-salipan. Dengo sing sik. Durung rampung iki lho, iki wis entuk kabar engko ning endi. Ha iki. Ijek setengah mainan lho. Ha iki. Ngene iki mau ora arep nyekel kala bendana, ndelalah ana Antasena karo Anoman. Lho, dugi mriki cahe. Ketoke itu undangan. Antasena Anoman melu nyegat Kurawa. Wis Kartomarma mungsuh karo Antasena. Weh. Terus Ayo wis Kartomarma nyekel gada sampluke Antasena diendani terus disungut dadane. Antasena kuwi anak urang, kuwi pusakane ana nggon sungut jenenge Upas Werayang. nggih. Sapa sing disungut Antasena mesti gosong. Weh, Kartomarma iya mutah getih mundur. nggih. Swatama maju Mungsuhe Antasena. Wah, Swatama sing ngetok kadigdayane. Antasena ki sing nandingi mung karo sila tumpang. Sirahe cekel, rambut dijambak, jebles-jebleske ngebuk nganti munthuk si Swatama. Mundur nggawa tumbak akeh ditelorongke kabeh. Nggawa tumbak telorongke kabeh dicekel Anoman. Anoman iki kethek tangan karo sikil padha prigele. Tumbak dicekel diceklek karo Anoman. Wis dibalekke, cekel siji tumbake dibalekke ning Swatama. lah terus Swatama rekake ngguwang tumbak. Ha ning ya malah kedhisikan tumbake Anoman. Swatama ora ngendani wong sing nibake karo merem.
Nggih. Loh, perang niku ngalih merem. Alah. Swatame karo apa-apa iso kok merem iki. Nggih. Wis bar kuwi citraksi ya ngono rek kae maju iki gaman pirang-pirang kelumpuke kabeh. Wis segudang digawa kabeh. Entek-entekane pethuk anoman-anoman beker bablas ilang dalane. Mung kari kowe dur sing tak jagake. Muga-muga kowe iso mateni Anoman apa Antasena. Kowe karo Anoman tak duwani apa ora? Wani mawon. Kethek kok ora wani iki napa? Dursasana nek kalih Anoman ora bakal mundur sejangkah. Kula niku menungso. Anoman niku kethek. Kethek niku derajate ana sak ngisore menungso. Kula ora bakal mundur yen perang karo Anoman. Bagus, bagus. Kowe karo Anoman wani? Wani. Anoman dapure kaya ngapa? Nek karo Antasena wani apa ora? Dur, pripun? Karo Anoman wani ora? Wani. Karo Antasena? Piye? Piye? Wani. Loh. Apa kuwi? Kaya mau lho, wani mawon. Wah. Piye? Kowe iki wani ora? Wani mawon. Sing cetha kaya mau lho, wani mawon. Wani mawon. Wani, oi. Wa, ni, wani. Oi. Oh, bocah kok. Pun, kula mandut nek wani tak sumbarke. Nggih. Engko sing sumbar aku nek cairene antem ana. Antasena ki wong edan kok rasa wedi. Tekan kene ya ta golek watu sing gedhe tutukno ndase. Engko cangkeme tak idak-idake. Kae ki wong edan kok Antasena kok tak wedeni ki apane? Wong ngene ora genep kok tak wedeni. Kae bayi kok ora masane kok dikira aja assalamualaikum salam. Aduh. Tetengku lorone Raja Madir iki ketak kok kean pecel iki. Piye to iki mau? Yo. Ayo jandon karo aku. Wah. Antasena, piye? Ya wis, lho kok ya wis kuwi. Kowe rene iki arep apa? Ndelok kok ning kene. Ayo, nek kowe arep wani karo aku maju rene. Antasena ladenana. Aku jane wegah iki lho. Wegah kok rene. Lah nek ora mangkat ora napa blonjo kok. Kula ya tak rewangi kepeksa aku ya mangkat rene. Lah nek tekan kene ya kudu perang karo aku. Aku wis saras-saras. Ayo, nek kowe ora gelem mulya wae. Lah iki judhekku ning kene iki lho. Nek aku mulih sesuk aku ora tanda tangan ora nampa amplop. Ning nek mangkat aku kudu perang. Lah ya wis. Ayo kowe perang karo aku ora apa-apa. Ning aku iki jane wis bola-bali kok. Perang karo kowe ora tau menang mosok ya tak tikati. Nek ora gelem ya mulih. Ngene wae gen padha penake. Piye? Aku ya ben entuk blonjo, ya ben ketok nyambut gawe. Lah terus tak jak perang iki ora sah tenanan. Perang kok ora tenanan. Nggo syarat iki. Saka kadohan wis ketok nyambut gawe kok wis ketok nabuh ngene lho. Ayo. Wis ketok nabuh brengkut kae. Lah terus ayo perang ning rasah tenanan. Oh ngono, ya. Gelem ya. Ya wis gelem lah. Bagus tenan iki. Anakku tenan iki. Iso nglegani wong tuwek. Ha iya no. Ya. Ben ketok tenanan tak sumbar diri. Sumbaro. Hei, Antasena, ora paran. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Lena pangindanmu. Kalakon mati saka tanganmu aku iki. Walik. Seben. Kono ya ora krungu nek. Ayo maju. Oh, Lena pangindamu. Tebyak dadamu bengkahi kamu ya tandangan. Lah wis ngene iki wae. Perang wis penake kaya ngene kok. Ngopo dadak tenanan? Ha iya. Wis ditenani padha lanange kok. Ayo. Ngene iki wis fotone seneng kok ayo. Aku mangan tok ladeni tok dulang wis seneng. Ngono kuwi wis ana sing perhatian aku wis seneng. Ayo ayo.
Ayo sak rombongan saiki sing gateki aku kowe. Ayo ayo. Nek ora nek kowe sing ngladeni sapa to nono ya. Lah iya wis nurut to wae. Ya. Anu kabare ngomah piye Le? Apik. Mbok sok dolan nggonku dinteni mbok demo. Iya. Mengko liya wektu. Anu usum mbako apa urung? Ah ya wingi wis tak borong kok mbakone. Wah, syukur. Wis saiki dadi bos mbako barang to. Ha iya. Ya kudu ngono. Nanti nek prei ngontosino ku ya golek samben. Ha iya. Samben sing halal. Ha ya mesti no. Nek ya wis dite aja diobong neh ora. Dupae wong turahe kok. Lah ning jero Magicom lali kok. Ha iya. Wong teles kok kaya Magicom. Terus wong perang kok jagongan iki cara ngendi? Wong perang kok iso omong-omongan penek kae. Kaya karo gendakane. Apa dikira aku ki wong buta apa piye jane. Ngapusi kok melek-melekan. Wah, mandore rene iki. Sapa? Sengkuni rak mandore Kurawa. Terus karepmu ben ketok tenanan nyekel godhog ngejak tenanan. Ora. Lah nggawa godhog, aku patut-patut kok. Perang apa ya ora nggawa gaman. Ya tak tuthukke, nek ora tak kenekke. Ya kenekno to. Ah, moh lanang. Ora masamu ya. Wah, aku wis ngerti ora bakal aku. Ayo, kelakon ilang nyamu Antasena. Ayo, jalan. Ayo, Dur. Keprok dase. Wah, buh tadimu. Keprok Dur. Ah, ilang nyawamu no. Ayo, lo. Wah. Yo. Matur nuwun. Ayo. Sopo sekarang kejak ganjil karo aku. Ayo. Jarar nyoba kowe Antasena. Tak coba nang kene. Ayo mungsuhku sapa maju rene. Antasena piye Pakde? Kae keng Paman Brajadanta sing maju. Lah iki penyakite ya ning kene iki. Kakek Brajadanta sajake kok arep mburu karepe kelakon penjangkane. Wis ayo dingon wae karben keng Paman tekan negara Pringgondani. Mangko tekan kono karepen dirampungi pepundhenmu kabeh. Oh iya. Ayo bali wae ya, muga-muga Gatotkaca ya tak ketemu ya, Mas. Raden, kados pundi? Antasena Anoman ora wani ngetok irunge. Aja mandeg tekan semene, ayo nyang Pringgondani. Pringgondani diurak-arik. Aja nganti Gatotkaca madeg dadi ratu. Ayo sing kendel atimu, sing tetek rasamu. Ngestaken dawuh. Yen ana apa-apane Kurawa ku ya arep melu sabiyantu. Arep saiki kalah ning sesuk menang. Sesuk menang mesti. Wis ta, wis kowe manut ta Kurawa ki kalah ya mung etok-etok. Piye? Ayo mangkat saiki nyang Pringgondani. Ora usah tok pikir abot-abot.
bakune Pringgondani digawe geger Gatotkaca aja nganti diwisuda. Nanti kok. Wah, elah. Kelakon tak gawe kisruh Pringgondani. Pringgondani tak gawe geger. Brajadenta tak du karo Pandhawa. Yen nganti dadi perang antarane Pringgondani karo Pandhawa, salah siji mesti ku ana sing kalah. Tur bakal mesti ana sing mati. Upama Brajadenta kuwi engko iso mateni Gatotkaca, yen Gatotkaca mati Kurawa bathi. Nek yen Gatotkaca ora mati sing mati Brajadenta, Kurawa ya bathi. Yen Brajadenta Gatotkaca loro-lorone mati, Kurawa saya bathi. Niku nek mati. Nek mati piye nggih no. Lah engko tekan Pringgondani, Brajadenta ketemu karo sedulure, nggih to. Nek nggon Parepatan Agung Pandhawa komplit, Brajadenta tekan kono dielingke karo sedulur-sedulure. Kakang Brajadenta, kowe iki mung diapusi karo Sengkuni. Sengkuni iki mung arep gawe dadakan ning Pasulayan. Kowe kudu eling iki sedulurmu. Wah, Brajadenta eling. Walah, iya ya. Bake sing marake aku ngene iki Sengkuni. Lah, Werkudara krungu. Wah, iki sing gawe perkara Sengkuni iki. Terus Werkudara njangkah ten Ngastina. Ora suwe enek sate Sengkuni. Yalah, wis ora wedi aku iki. Rumangsaku kok iki senengane kok ngengis-ngis rasane wong tuwek. Ning kok iya ya. Kok malah atiku kok munggah mudhun dhewe iki. Ah ya wis tak tutke saka kadoan. Ya telangening kalang iwana gelar pandhawan sareng tinon lir kemuning surem sorot tetan madang kasor lan pajaring purnaming gegono kayune Purwa sejati